Monggo lenggahipun. Inggih Nyai Menggung. Nyun sewu kok. Kula menika nembe sepisan menika pinanggih panjenengan menika. Panjenengan ki sapa? Nyai Menggung Karsula dipun tepataken nami kula Sasongko. Sasongko nggih kula wau mireng nggih. Lajeng ngemban dawuh dalem Kanjeng Adipati Wiranegara. Awit kepareng dalem Kanjeng Adipati kula winisuda jumeneng tumenggung nglintir kalengganipun sarwargi ingkang garwa Ki Menggung Karsula. oh dados panjenengan ingkang gentos kalengganipun Kang Mas Menggung Karsula Suwargi. Leres Nyai. Ingkang menika Nggih. rening panjenengan menika warandanipun sawargi pepunden kula inggih Ki Menggung Karsula. Panjenengan tetep lenggah wonten ing dalem karsulan mriki. Kula anggep pepunden kula ingkang kedah kula aosi, ingkang kedah kula bekteni. Menawi Nyai Menggung ngersakaken menapa kemawon, boten perlu tida-tida paring dawuh dhateng kula, mangke kula ingkang badhe nyawisaken menapa ingkang dipun kersakaken busana, menapa inggih pangagem, menapa ingkang dipun betahaken. Nggih dados tegesipun panjenengan ingkang badhe ngayomi katemenggungan karsulan mriki sak isinipun ngaten ta. Leres inggih. Nawi ngaten tiwas keleresan. Inggih. Panjenengan ingkang gantos suwargi Kang Mas Menggung Karsula kula aturi jumeneng cobi. Sampun. Inggih pangestunipun kula ingkang gentosi kalengganipun ingkang garwa Suwargi. Inggih, wiranipun kirang leres menika. Sampun. Inggih, mboten nate. Menika wit paring dalem Kanjeng Adipati. Rasukan ingkang kados Mekah. Sae nggih rasukanipun nek Kang Mas Menggung Karsula Suwargi nek ngakuti kados ngaten menika. Nggih. Bagusé padha. Tetep piye padha. Meniki rada MP. Ki Menggung Sasongko. Matur suwun sanget dening panjenengan sak menika sampun nglenggahi katemenggungan karsulan. Ki Menggung. Matur nuwun. Rene sampun cekak sowan kula, namung caos punika menawi kula tanggel jawab sedaya menapa ingkang mapan wonten ing dalem karsulan mriki. Kula badhe netepi panci. Tesih wonten kathah jejibahan ingkang kedah kula rampungaken ya. Nggih mangke rumiyin to. Anggenipun tetepangan menika dereng napa nggih dereng komplit. Lenggah mriki kula aturi lenggah menika rumiyin kalengganipun Kang Mas Menggung Suwargi nggih. Nah, matur nuwun ya. Piyai Ibu Agus kok dipek dhewe. Jan kula menika Ki Menggung. Mila saestunipun manah kula menika susah nggih dipun tilar Kang Mas Menggung Karsula Suwargi. Inggih. Kula sak sampunipun panjenengan ngendika bilih panjenengan ingkang badhe ngayomi katemenggungan sak isinipun. Manah kula njur kaya siniram banyu sewindu tegesipun kula ugi badhe mangayomi to nggih. Aduh, kula nderek ayem nyicil remen manah kula. Menawi ngaten Ki Menggung, paribasan kula menika ngelak tanpa banyu, ketiga dawa tanpa udan. Mila sakmenika kula badhe masrahaken jiwa raga kula pejah gesang kula kagem panjenengan nggih. Jalaran panjenengan ingkang kentos kalenggan katemenggungan Suwargi Kang Mas Menggung Karsula. Aduh, mboten nginten babar pisan lho kula menika nek ingkang gentos kalenggan Kang Mas Menggung Suwargi menika priya kados panjenengan sing baguse ngeling-ngelan. Jian, nggih sakmenika manah kula pun jan deg-deg plas. Nyai Menggung. Nggih. Mboten prayogi menawi ngantos dipun tingali dhateng para abdi. Menawi gedangun kula mapan wonten ing dalem katemenggungan mriki. Anjir mboten napa-napa wong sedaya abdi prajurit sampun mangertos bilih panjenengan menika ingkang gentos ing katemenggungan mriki kalebet ngayomi dhateng kula nggih ta. Kula nggih remen sanget menika kanugrahan tumrap kula. Mila
Kersa nggih panjenengan menika nambal rontang-rantinge manah kula sing sampun dangu mboten nyecep maduning katresnan. Ki Menggong, menapa panjenengan menika mboten ngraosaken ingkang kula raosaken to? Kula menika sak sampunipun pinanggih panjenengan menika ing batos kula menika sampun madhep mantep dene panjenengan ingkang badhe ngayomi kula sawetahipun. Nek ngene iki arep ngopo? Nyai Menggung. Sampun ngaten menika Nyai Menggung. Ayo panjenengan sing kebangetan kene tak rewangi ngethek kok kono anyep. Kula badhe matur dhateng panjenengan. Nek ora kersa ya wis tak ngene iki wae. Abet-abetan. Blak kemawon. Kula ngertos ingkang dipun kersakaken Nyai Menggung Karsula. Anjir. Nanging mboten teges kula menika mboten gatosaken dede perkawis menika. Lah panjenengan menika rak nggih priya saestu to? Panjenengan rak nggih satriya saestu to? Rak nggih pun supit to? Sampun dereng. Wah nek gumujeng ngono iki. Kok mriku pamundhut preksani. Lah nggih panjenengan kedahipun mangertos to, rontang-rantinge manah kula menika dipun tilar garwa kula ingkang kula tresnani. Sampun dangu sanget kula menika boten manunggalake raos kalian garwa kula suwargi. Mila kula nyuwun panjenengan nambal ati kula sing rontang-ranting menika. Kula aturi tresnani kula nggih. Kula badhe masrahaken kabeh. Wis tak biyoke kabeh pun mangke. Kula sampun gadah pacangan. Kula menika sampun gadah pacangan nama Sumarsih niku calon bojo kula. Kejawi menika badhe lepat ageng menawi kula nglanggati kersa panjenengan. Ki Menggong. Inggih. Panjenengan ngendika sampun gadah pacangan. Lagi sing wis bebrayan wis iso dipisahake kok apa meneh lagi pacangan pun to. Apa kula mangpreksani kurang piye? Nggih. Kurang pripun? Sriranipun weweg monggo inggih tasih. Nggih, tasih seger. Sulistya ing warni. Mbok nggih mengkari sagung ngono kok le angil lho. Sagung mboten Badhe lepataken menawi kula ngantos minangkani dawuh panjenengan. Dianggep menika mboten mangertos dhateng tata krami. menawi ngaten kula menika kebacut wirang tak rewangi tak congol-congolke kok ora kasil. Tak rewangi tak bledek kok ya anyep wae. Nek ngoten kula terima pejahe mawon kula bajut isin. Pun mang pejahi mawon kula. Mang pejahi mawon kula manut. Nek kula sing mejahi panjenengan kula terima, sing mateni piyayi bagus sing ngeling-ngelan. Pun mang pateni mawon kula ikhlas. Ora nyawang padanging jagat ya ora apa-apa, ning mati tentangan sampean. Purun nggih. Janji katon manah kula rucet. Mbok yo ket mau-mau ngono lho. Nora kaya kang kinarya lajar kelingan yen lungguh cecer. Nyai Menggung Inji kula ki nyuwun mengko. pangapunten menawi kirang runtut anggen kula ngracik ukara. Awit kemrungsung ing manah kula kedah tumindak menapa. Mboten menapa-menapa bakunipun kula saged ngraosaken sih tresna panjenengan ingkang kasok dhateng kula. Menawi ngaten menika kula wis paribasan mati we lila legawa.
Saestu. Injih. Duh dewa Jawata Piyayi bagus kok tipek dhewe ora. Nek mesem atiku ora kuat jiyen. Sombre awak mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu upamana nahkoda tanpa prau sasat darat ing Calatri nyidam sari as Kepengin nyecep madu ning katresnan kalian panjenengan ngaten menika ngantos kukuting jagat kula ing sak mangke kula badhe masrahaken kagem panjenengan upama sliramu sesekaran ing katemenggungan karsulan mriki sami asung pambagya nek kula kalian panjenengan tansah manunggalaken tresna kados ngaten menika. Pasren ing keputren boten wonten ingkang jiwan. Injih, kula aturi mirsani menika wonten manuk loro do cucuk-cucukan menika lho. Menclok wonten wit menapa menika? Wit randu menika. Sajake nyemoni kula kalih panjenengan nggih menika lho. Menapa menika nggih kelebet manuk jalerestri nggih? Anjir wong nyatanipun lolo-loloan ngaten menika nggambaraken kula kalian panjenengan manunggalake raos upama sliramu aku kan bakal senajan sinten mandeg makura sing manah boten satipun penggalih sing werna-werna ingkang baku kula kalian panjenengan wonten mriki saged lelumban wonten samudraning katresnan ingkang tanpa winates. Injih ta? Awrat. Tak cilik. Mas sampun ngaten. Aduh.
Yayi Ki Menggong inggih kados ingkang nama tresna menika mila Maniki paringing Gusti kang akarya leres jagat inggih. ingkang kebak rasa sengsem kebak ing kabungan panandangmu panandangku panalangsamu panalangsaku rasamu ya rasaku nggih ta Mesti kane kanugrahan tumrap kula Ki Menggong inggih kula saged sih sinisian kalian panjenengan ngaten menika nanging semanten Nyai inggih kados pundi menawi lelampan menika ngantos kepriksan dening ngasta pangwaos ing luwanu menapa mboten badhe tampi duka Ki Menggong sampun to mboten samenggalehaken sik werna-werna perkara niki pun kula adepi wis tak dadaki nek ana apa-apane kula sik tanggung jawab pun ayo pun saged inggih minangkani rontang-ranting ati inggih semanten lo menawi perkawis menika mboten lono mboten langgeng Nyai Menggong Karsula keparenga nampi dhateng kasunyatan menika inggih menapa kemawon ingkang badhe tumati badhe kuwadepi Inggih. ingkang baku Inggih. kula boten purun kecalan katresnan menika Ki Menggong sepisan malih kula matur yen ora lono ora langgeng aja juwa penggali Nggih, mboten napa-napa. Raketan sak siliring bawang nyatane kula kalih panjenengan wis saged manunggalake rasa ngoten menika. Sasaka. Inggih. Sasaka.